Kage Pak Budi ya. Pak Budi ya. Sugeng rawuh Pak Ketut macem-macem Jaki duwentek manasati mas tobat dadu angger kalah kok turun ning greduk jamaah togel Gelimpung kaya ngene rasane gunane wong tua piye yen wong judi ngono mas yo larangane negara dapak gak ngono nyambut gawe sewu dalane ayo gotong royong Rejo dik petuk kok. Ngabot tinggal. Pengen ketemu. Asik ya. Senadyan adoh tak parani. Mong nuruti kareping hati. Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya semendal dadaku tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno ana mbok ya kandha sing prasaja. Oh yeah. Aja gawe gelo ati
to, Dik?